Nasib. Mam, ini isi sak street, Pak, sak street. Jenengan saking pundi? Alam, Saking pundi? saking Simbang. Oh, Simbang kuwi dusun Simbang desane bebengan kene, Mbak. Oh, nggih namine Bapak sinten? Namine Yang Basir ngundangnya Yang Basir kan enak. Sapa? Yang Basir. Yang Basir. Yang Basir. Oh nggih. Yang Basir matur nuwun nuwun nggih niki rezekine nggih mugi berkah barokah. Ora lokak ning tambah kebak nggih. Nganu sehat selalu. Matur sembah nuwun nggih. Niki tesih lagune tesih sejilit asing ketok asing ngetokke mboten sida. Ngemis kok le lemes. Cek akeh lho, lho kok leboke meneh. Hah? Iya. Tasih sak. Iya, patang larik. Oh nggih, patang larik niku pinten biasane? 50. Oh nggih, tak rampungke jenengan joget teng mriki mboten napa-napa nggih. Kere. Nah, iki Mbak Tatin. Pripun? Mau kisah dene iki. Oh nggih. Nah, Tenanan pura iki wis Yo jebul Mbah Basiri isih nafsu. Wah, apa meneh iki, Mbah? Aduh, lagi kalah oke, Mbah. Mbah. tepuk tangan untuk Pak Sopeng ini. kere Pak. Asma sinten Pak? Dari Kang Nuryanto. Aslinipun Simbang ada Bapak. Oh, sak dusun. sa RT Sak RT bersaing kita nyawer. Nah, Iki 400 kok jenengan gur 100. 100 gudulmu kono. Lah kuwi mau 100 lho. Oh, heeh. Heeh. Masa ilih apa? Mbah. Berkah barokah nggih sehat selalu nggih, Mbah. Niki nyuwun lagu napa? Oh. Alah kula domane wong diwenehi. Alah. Laris. Ora apa-apa. Tatin. Mosok laris iki lho. Lah ya kabeh laris mosok laris gur ndase tok ya ora mungkin kabeh. Ndekku sing lair ra sida. Kayak kono Kere. laris wae ra luweh karepmu. Laris. Ya, lagune terus Mbak. Nggih, terus nggih. Terus gesek yo.